Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi di konten Buahi kembali gitu pemirsa. Alhamdulillah iki mau ndang gagia teratur wis selesai semua. Jadi nasi nggih, Cek Bu. Iki nasike. Yo kuwi Mbak Indah madame tak kek kono. Apik ireng mang. Iya, sing jios gemoy gedene sak padha aku. Iya wis saiki konoan, gak isor sih. Iki kan iki Ngene. Nah, blek. Bu, Roti gak roti sik mak carane mak. Roti. Terima kasih ya Mak Jah. Hari ini Mak Jah telah memasakkan 14 ayam pitik, ayam panggang. Ayam pitik. Ya. Nah, sama Bunda Dewi juga ini pemirsa hari ini. Nah, Salwa, awakmu udah gawe konten dok ngeteri nggone Mbak Dami. Ndak kenapa? Pergi konten dek ayah. Oh. Ayah udah goleki, Dok. Wah, ndak goncekan. Ndak mosok Mbah Yi ape goncekan ambek ayah ambek Mbah Yi ndak iso. Ayah ndi? Ayah ndi? Tak celono ya. Pak O, Pak O, digoleki Dek Dewi. Pak O, Pak O, Pak O, Pak O dalam. Lah terus piye, Mak? Rasaku udah kecilian, Mak. Aduh, Mak, piye, Mak? Salah, Mak. Aduh. Kabar tapi Harus sabar. Sabar. Berarti krecek ikune kerupuk. Ya sik Sedih, Mak. Mbah Yi, Oh. mohon amit sewu, Bu. Jenengan gadah kresek sing ageng mboten, Bu? Kula gentenane. Sing gede. Kula genteni, Bu. Sing nggih hadiah napa berbagi niku? Nggih napa? Takut tuku tak gawane karo polis nek iki kan. Oh, kula gendesane, Bu. Lah wis ngono, Mak. Iya. Entar tak kene nggawa. Wah, wis dite Sing sitoke abang-abang lah, Mak. Jadi padha ngene kabeh nggih pemirsa. Enek napa Mbah Yi? Dibalik kamera ribut dhewe iki pemirsa. Enek telur nggih to. Ayam panggang, telur, karo tahu dibumbu Bali to. Nah, Salwa bareng Bude kene lho nduk ayo. Aku tak nggawa Mbak Intan. Wer tak goncekno ngono. Piye nggawa Mbak Intan? Oh iya ya aku kan nggawa Intan lah yo. Piye, Duk? Oh, Mak Jah. Mak. Iya penak sing abang, Dik. Sampe yo tok apik, Dik yo ki mang. Iya ya tumbune sampean cilik. Itu abang iki pekorone tinggone bulis tunggu aja. Niku tuh sik pinten kula gentenane. Wah, kok mau kalung pira mak enak. Mak sing nggone Mbak Indah karo Mak Dame sampean kei sing abang gedhi kuwi, Mak. Oh, ngene pemirsa yo. Dadi penampakane terus dhuwure enek ikine baroti panggang. Sing nggo sapa iki? Roti Mbah Dami, Mbah Lamaksum. Nah. Gak apa-apa nggo tanda, Bu. Tanda mata ben beda, Bu. Nah. Sik goleki sik tahune nggo ndi. Oke. Nah, wes oke. Sing sitoke mbok bundel kae. Oke, siap. Oke, Mak. Ini siap meluncur. Aku meluncur 9, Salwa meluncur 4. Nah, oke. Menganu sego sik ya. Oke. Menganu ya apa, Bu? Bahasane. Sik nutuk saya iki tak menganu ngono iki. Menganu menutuk iki. Sik tak tutne pemirsa menganu ki apa? Menganu ngapung sego. Menganung pemirsa, inilah artinya menganu tadi nggih pemirsa. Sik Mbak, aku tak menganu sik. Menganu segotan. Intan. Ayo tak jater-ater, Dok. Ayo. Iya, dadi engko sing kanggo bloke Mak Dame, Mbak Indah kan pas jek anget ngono lho, Mak. Ayo, Dok, tak jak, Dok, Tan. Sikile sing apik, Dok. Oke. Ayo. Oke, ayo. Oke, cus. Yo. Oke. Mana sandalan?
Intan nang muni piye? Bu, tandannya apa ya? Aja banter-banter. Dasarnya kembar internet. Dasarnya kembar internet. Kayak baik. Ayo bareng Salwa. Ya. Sik wah, Mbak Intan teni wah. Tak kira sapa? Ayo bareng Salwa. Bareng Salwa kok Bahasa Minten, Nduk. Ini Tegal, ini ngono. Ini Tegal orang mantap. Ayo masuk, masuk kan. Baik kuwi dasare padha karo aku jane. Iza, kembarin tene. Amit Bu Warni. Amit. Hati-hati loh Tan. Ya sandalnya coplok. Tak coploke Amit nggih. Rusak Mbak. Adek malah jenengan coplok leh. Aduh, Amit nggih Bu Warni. Amit walah panen kacang. Monggo nyun sewu. Amit. Coba syuting ngene iki. Oh, iya. Enek lagune Mbah Dami. Ngene lho Tan, carane. Amit, Mbah. Oh, ngono. Gak apa-apa. Wes, Dan, karo Mbah Dami. Mbah, monggo Mbah, Pernoto, Mbah. Iki bedane Mbak. Lah sing satu kan dari Bunda Dewi, niki saking Intan. Nggih, matur suwun Mbah, langsung pamit Mbah niki. Walah pun gede nek disangoni mboten Mbah. Jangan pun Mbah boten. Ayo rono. Mboten Mbah. Pun gede kok Waduh. Tan, sama disangoni Mbah. Amit. Waduh matur nuwun Mbah. Wahna Salwa. Wes, go Mbak Intan ae. Wahna Salwa. Cintu aku. Oh. Monggo Bu Warni, matur suwun amit nyun sewu ya Allah. Slawenan tok konggone mbae. Monggo Mbah Dami matur suwun nggih, Mbah. Walah Mbah. Aku pengen Mbah Lam, melok bareng. Dalem nggih. Langsung majah niki wawah yo ning gone Mbah Lam saiki. Intan. Lambine padha karo aku. Assalamualaikum. Mbah Lam. Mbah Lam. Halo, assalamualaikum. Mbah Pernoto. Sekedhik niki masake keri nembe sakniki. Mas Agung. Ya, mau nengok Dek Putri dulu. Ya, Ndang. Kali adik cilik senenge ra kaprah. Menir, Mbak. Kayak Dek Putri cantik. Mbak Intan ya. Mbak Intan lho. Nggih, salim Tan. Salim. Lah ayune. Oh, nggih monggo. Nggih, ajeng ndang teng merah ngeteri gene besan. Oh, ya ini, Mbak. Mboten napa-napa. Sambal panggang. Walah jos, Mbak, sambal panggang. Nggih. Tak kayak es, Duk, ya. Sampun, Mbak. Sampun. Pakai teh. Yuk. Walah, Intan ki sampun, Mbak kok Ki cantike. Ya Allah, lihat apa? Salim to, Cahayu. Wis mlayu, Mbak Su. Ikan. Gede Mas Agung. Online. Kinaran di ini yo iya, Mbak. Di cilik-cilik, Mbak. Nek mati ora apa-apa Mas Sasan tak larang-larang. Kalau nek nani tuku nek kae gede-gede iki yo. Jarine anu, Mbak, 5.000-an nenek. Jarine lho nggih, Mbak. 3.000. Nah, Ini 3.000. 3.000 sing cilik-cilik. Alah cilik-cilik. Apik, Iki seneng cilik-cilik. Seneng. Nggih, Putri. Nggih. Cahayu kok Kok udah disekecake Mbak madange malah. Nggih. Malah tak ganggu. Malah ngetutno Mbah Lam. Mbah nek malah ngetutno jenengan ning ndi? Lho. Buka kok kene. Ayo sandale ning kono. Lah tek sing dipilih kuwi ya. Alah gak apa-apa Mbak kok. Alah sepurane Mbak Sum. Loh, Eh, mau itu. Tak boleh lah. Oh. Tapi ini tak boleh anu. Tak boleh minum. Sampai tempatnya maaf
pemirsa, iki manggone Mbak Indah wis dimaem ya. Mbak Indah ra tak syuting pemirsa soalnya awake biduren full. Enek tamu ya ape nemoni ya di balik kamera wis moro ning jero kamar. Soalnya ape nemoni ya awake full dengan bidur pemirsa. Tak kon ngombe banyu duduh klopo. Assalamualaikum. Mak pah wonten Pak e? Oke. Tapi ini keri kan? Assalamualaikum Pak. Loh pemirsa ini mak pah belum produksi lagi. Mak pah ngapunten niki tapene ketinggalan. Ini tapene Mak. Ya Allah. Alah niki lho Mak. Napa nembe saged masak niki wau, soalnya kan biasanya kan makjah ingkang masak niku tengene Bu Carik terus. Kula nembe angsal jadwal masake niki wau. Ngapunten nggih Mak, namung sekedhik. Matur nuwun. Sami-sami. Sare Pak. Ning tinggi dahar. Manganan kendilan nek nggadhu jeng Jumat. Nggih. Nggih kula tak langsung tenggene Make nggih. Nggih. Kan ngene Mbak Indah niki wau. Terus ngeten, wis nduk ndang dimaem. Aku gak mbok syuting Bu ora nduk wong keadaan awak biduren ngono atike tak syuting leh nduk. Kados jenengan, Mak, jenengan riyen pinten dinten, Mak? Gangsal dinten Ibu. Gangsal, Mak. Nembe ilang. Terus ngeten, Bu nek weteng kula nduk senep Bu, ngoten. Yes ngono kuwi nduk adone kula ngoten. Serah disenep terus kula ken ndang gage maem. Wong kinara niku wau nggih pinter dijak bapake nggih langsung guyang-guyu ngoten. Wis aku tak ndang nggone Mak Pah, Nduk. Kula ngoten. Wes awakmu ndang sehat, ora Ibu ora nyoteng awakmu, kula ngoten. Mriki Mak, tuangan, terus mriki, blek mriki Mak, full. Wingi kan dereng anu, Nggih. bukake dereng sakniki Blek sedaya. Lah ya Allah Mbak, saiki bukake barang yo kena aku. Nggih, terus apa uler, Nduk? Dik mah didelok Mak Pah ning Kemangi yo ge enek uler Ibu, ngoten. Mboten uler niku, menawi nggih. Duku alergi dingin. Duku alergi makanan, duku napa mboten ngertos nggih mengane ndang dipreksakno wis ndang saiki ngombe duduh klapa ijo. Langsung Mak niki wau. Oh, jeneng apa tis ki? Anu, Sriwikutil lho kula telepon. Oh, nggih. Nggih. Pripun, Pak? Napa, Pak? Gatel. Anu, Pak, kados Mak Pah riyen lho anu. Biduren. Nek menawi enten, Mak. Duka nggih, Mak. Ora enak, Pak. Wong tak goleki renek kok ning niku Salim. Bu. Mau mpun oh, sampun salim. Nggih mpun. Pripun, Mak Pah? Teng niku nggih mboten enten teng ringin-ringin niku. Lah nggih, Mak. Pragasi niku mboten wonten. Teng Kemangi niku. Nggih mboten enten. Wis mugi-mugi nggih ndang paringi anu, Mak. Waras. Amin. Pun kula tak lanjut nggih tenggene. Ngapunten nggih Mak, nggih namung sekedhik. Sami-sami. Oh. Monggo Pak. Ayo ten. Sami-sami Mak Pah. Oh alah. Nggih, sami-sami Mak. Assalamualaikum Mak. Oh, iki sing sok nggone Mbak Kas kene tan. Ndi omahe Mbak Kas? Nggih, Mbak Kas. Nggih. Niki sing jalan. Nggih, Mak. Monggo, Mak. Tanalan. Tinggo apa tan iki? Oh, lele tan. Mbak lele kan lelene kan dikok ning kae lho. Karo kono. Nah. Tapene gak usah. Iya, lho, wah karo tapene ra usah piye? Pake mau sholat Isya, pemirsa, sudah wudu. Anu tan? Mboten, Pak, manganan sekedhik. Nggih sami-sami, Pake sudah wudu tan. Nggih sami-sami. Kula langsung nggih, Pak. Nggih. Make tempate Mas Mandor. Ayo. Kita langsung pulang saja, soalnya Mbak Indah. Nggih, Pak. Kersane diskecaken kula tak nggih langsung wangsul mawon. Ayo, Soalnya Mbak Indah gatelan. iya, Mbak Indah biduren. Tulung. Kula tak langsung mawon, Pak. Ayo. Nggih, Pak. Tai Mbak Lina karo mak ning kene. Lha konten enek, Nduk. Dijelasno Pak enek.
Anu Bu nembe mawon. Iya. Mas Mandor. Betos rabi ngono. Buatan begini Mbak Enda, Pak. Kita kendali kok dadak yo pada muten lho. Mbak. Batok-batoknya ya enak Mbak. Intan sik sebentar. Iya. Iya, dibawakno mae apa serabi, ki mang apa? Entuk berkat. Mbok dekku wis sunat to, ki mang. Nggih. Kelasno to. Pun Bu ge. Bu tak makan aku malah. Ih, Tak Dan. pangan yo apa ya? Gak apa-apa makan nanti malam. Mbak Enda gak doyan mangan kok. Ya ya tak kon mam do. Lah piye? Engko kan iki disedot kinara to. Mengkane tak kon Ibu. Matur nuwun nggih, Mak. Niki kula langsung eksekusi. Langsung kula Padangan review. dulu. Waduh, aduh meneh, Oh, maaf. Nduk. Ngidam kedek niko. Waduh, waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini cuci tangan itu Mbak Sam. Rasanya berapa? Ya, sapi-sapi pada umumnya, Nduk. Lanjut pelala kok padangan nih Mak. Cedak probasen, Nduk. Gurune Mbak Indah. Iya Inu. Basen. Mm-mm. Mak. Malah nek jongkong barang. Jongkong itu apa? Jongkong ku kue ireng-ireng. Nah. Heeh. Cecek pemirsa. Baca. Cuman Iki gendong make ngadeg to. Mas arepe. Wis kok sunat kuwi, Nduk. Yo menceng kabeh kamera pemirsa. Kamerane menceng iki sing nyekel Intan pemirsa. Enggak bilang. Itu ya dari oh coba kita kena ibu. Enggak. Kita Mbak Lina lo Mbak Lina kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah di mami lo. Intan udah makan. Intan ya. Bon, aku sama Neng omah Mas bar maem. Ambil apa mau neng omah Nduk? Tekan Mbak. ambil kacang. Iki jenenge buncis. Ada buncis. Buncis dioseng karo bakso, karo kembang kol. Enggak. Tapi akeh. Ejek limo Nduk. Aku kelima kok dak. Ejek limo. Sekukur ya. Serabi. Sabi. Adek jawabannya adek iso di luar ekspektasi ta, Nduk. Intan tak ajak liwat omahe Cikri ya, Nduk ya. Cikri siapa? Kancane ibu sekolah. Heeh. Lah jadi iso teko Cikri barang jenengan. Aku itu nama kau mah ya. Ini tuh lagu griyane. Woi. Konco sekolah riyen. Nggak besar. Pak mantan riyen dia cerita hari ini, pokoknya Udah sampe no? wis nduk. Jenengan yo kok ajeng tenggene mak ajeng napa? Wis tak terno berkat ya. Dari berkat. Lah ya, terima kasih Bu ini. Sama-sama Nduk. Jenengan nak main Pertama. tema era Mak. atau berkata. Merah Jonathan. Lah kuwi jajal pisan yo ora diarep-arepen lho dene kaya aku terus aku terus diarep-arepen. Boten, Mak. Mbak Indah jeung kula betak berkat ing kendilan, kula ajeng melok ngeplok teng ngisor kendang. Pekarane Mbak Indah kersane mboten usah masak, kula betake berkat ing mrika. Tumbas mriko nggih. Nggih. Ngoten mawon. Wong pesen makjah mawon nayoh, Mak gawekno semene, Mak. Mumpun dados kula ngomong wingi makjah ya. Nanti mboten usah beton apa Mbak Indah napa jenengan mboten anu tumbaske bok-bokan ayam geprek dibeto mriku kan sekawan dosa ten niku ta, Mak. Didongani bakdo niku terus dijol-jolke kalih kancane. Ngoten. Badanku merah tek urung ya, kula ngoten tak arep-arepe. Kula niku seneng ya, Mak, ngeplok ning serwit. Wit jambu kelampok ya. Terima kasih Bu Yuni. Lah padha-padha Nduk ya nanti. Berkatnya Pak Maam pemirsa. Iya. Makasih untuk Sama-sama. cuci tangan.
Cus. Nggih pun pemirsa iki mang penutupane urung salam wis kadung dicus karo Intan nggih. Donga dinonga nggih yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga kita semua senantiasa diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang berkah dan barokah. Amin. Amin. Untuk pejuang garis 2 kita doakan ya Tan ya, kita doakan semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salehah. Amin, amin, Allahumma amin. Dan untuk yang saat ini lagi sakit, semoga Allah segera memberikan kesembuhan, diangkat penyakitnya, paringi seger kewarasan. Amin. Nah, di balik ini semua ada lagu terindah nggih dari Mak Besti, tewas tak goleki rono. Aku mau dikongkon nyusul dek nduk asline. Anu abu wong nembe mawon sampean susul mawon tenggene mandor. Mumpun mboten napa-napa Pak, monggo niki anu kula tak langsung mawon. Alhamdulillah jodoh malah ketemu ning gone Mas Dimas ki. Nggih pemirsa. Nggih pun pemirsa nggih. Dek mang entan tok 5 menit ya. Kita lanjut nih korong menit di pemirsa. Sinten sing kangen kali kerupuk warna-warni. Kerupuk ini mengingatkan saya waktu ijek ning gone nganter sekolah SLB. Kuwi ning gone pelataran Pasar Jepon ngarepan kuwi cedhak bakul beras ki dodol ngene iki kerupuke. Bismillahirrahmanirrahim. Di goreng lengo yo enak, digoreng nganggo pasir yo malah enak. Dimplok ya ceblok. Ceblok pemirsa. Nanti mandor rasanya. Nggih pun pemirsa. Sugeng dalu nggih, sugeng asah-asih salira. Mugi-mugi sehat sedayanipun. Menawi enten lepat lupute kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Tak njalukne aku. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Cus.